Mijelangenira Sang Narpati lampaira alon Yat langening kalang yanaglara pandhan muncar tinon Om Tinone sarating kekunang surem tan badhang kasolan pajaring purnaming gegono dasar mangsa katiga
Enggilahing hayun mastu nomo sidam mastu silat pringwang jagat karono sirang tondo kawisan ing bisono sono sinawung langan pilopes masih stantun lampaing budo jinantur tutur tatelo tulat pringleding para diwi nursito ngupama pares korogya tuming jaman purwa wini suda trengkang dinama dama pinardi tameng loto mangya teka pesanan gwita tanun ringging perambang kang matumpa-tumpa man pemanggung panggunggung sang hamurweng kota ya surep tata pitana miak sepine swasana srana ngungak luhuring kagunan yekti ing Wanana Purwa peranganing carita saking Serat Mahabharata nanggih punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebat Ringgit Purwa pramila winastan wayang yekti sasmita wajib sembahyang labut jroning wayang sinumpi langkeng dayane meweh padhang tumraping tiyang gesang ugi sinebataken ringgit awit tukunane Sunan Giri ingkang anganggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirsa temah bangkit dadi carita lunggit Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi ing mercapada kawiwitan Kanjeng Nabi Adam sumana Ibu Hawa parmila wayang Purwa sembada minangka tuladha gesanging jalma ingkang sedaya kawengku dening purbaning Gusti ingkang Maha Nasa watak sura miah watak asura dadi rengganing carita kadya saloka sura dira jayeng palugun suh brasta tekaping ulah Darmastuti werdine nadyan to didaya kinayu mandruga kala nanging yen to deksura ngagungake kasektenira yekti bakal kagilis dening rudaning watak sura Pancarkara hanyaring Purwa latrisen kang luhuring kagunan kunjuk pring Gusti ingkang Maha Suci ketingal gelar minangka Purwa Kakandha. Hanenggih punika adeging negari Hastinapura ya ing Praja Leman Benawi, ya negara Gajahhoya, ya ing Praja Purwa Srinanda. Pramila negara Ngastina ingkang madiking Radhambau Denda Hanyakrawati basan ngupaya negara 100 datanantu kalih 1000 datan jangkep sedasa pramila pantes lamun kinarya dadi bebukaning carita yekti Praja Ngastina pus kalukang lenggahi basa panjang ngapunjung pasir ukir jinawi kemah ripah Kartatata lan Raharja panjang do kocapani arma ngambar kuncarane jero tancep padhang obore dhuwur kukuse punjung luhur kawibawane labet kaperbawan mapan empanengan deman kang dumadi saka limang gekatran kang minangka dadi tuk sumber sagung hangger ugering kaprajan miwah dadi lelandhesan sagung brayan anggayu hidaman angisi kamardikan lan nindakake agunging wewangunan pasir samudra diukir gunung nyata pasang rakiting Praja Ngastina kawistara mengkeraken arga ingkang pating janggel nganan ngiringaken wana pategalan miwah pasabinan ketingal mangku bandaran kang sakleng wang ageng loh dene bumine subur menawa kanthi nandur sempulur ingkang sinebar hambabar kang minacak merajak karang kitri handadi woe hambiyet hang wowoi dasar siting kang ketuman parih kang tinal cepake bisa tukul ijo royo-royo satemah ngrembuyu gegodhongane kaya manglu-manglunga wit-witaning ngrembaka wawahane Dinawi murah kang sarwa tinuku datan kesuruh
awit saka ngrembakaning daya cipta miwah daya ripta sagung para kawula samiya ambuti daya cukuping jiwa bebasan ingkang rinika hanggermpara ingkang dudi handadi ingkang digarap tumerap gemah nyondor aku ingkang sami lampadagal layarang rino pantaran nglatri yakti tonono kendhati awit tebih saking sang saen margi datan wonten kang tumindak Durjana Juti ripah nyondor para kawula ingkang sami pacak bali wismu Jurukitha Raja negari Astina ketingal benjuke tepung taritis tumpang tang sambung blandar trep jejel uyel-uyelan nang parandini datang ingkang nandhang kirang buga mastra awit agung daning Sri Naranata dasar para kawula sengkut gumregut upaya pangupa jiwanut marang kabisane dewi-dewi lan pakaryane dewi-dewi Karta yekti datan kuciwa wewangunan-wewangunan ingkang dumading praja Hastina papan-papan panembah jati swarang agama papan kesarasan wiwah papan piulangen kawistara pinanggih ing sadhengah dalan tata gene sagung para kawula sedaya nayaka praja bebaning negari sedaya padha pana marang mapan empane wewenangan kewajibane tumrap bangsa kulawan negarane tatan wonten yang lampah cecengilan miwah pasulayan ingkang kaudya mungguh purning pasrawungan daya dinayan samat sinamadan satemah praja Ngastina manggih raharja yakti tebih saking parang muka caket marang katentreman dasar praja Ngastina ingkang ngancik daman kencana kathah para nalendra ingkang samya kayungyun marang daya pepuyan kayu taman negara Ngastina satemah samya manungka tanpa genebaking pancakara kocap semanten rupakaning praja mangkono dasa namaning Nandra dasa 10 nomoaran yen Jawata sik pandhuta peparap satriya kasih panudya sesilih nanging ratu jejuluk Narpati negari Ngastina wenang jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana terima mangsah gendari suta sang Dastratmaja ya Raden Kurupati ya Sang Jaka Pitana nujuri sajoko sang nata keparangya Sinewaka tinalking dampar kencana lineman kasubabut pramudani sinebaran sari-sarining daton lisah kasebas kasturi Hermawarga Ndewida gandani remambar kungasdemi panguran Jawi kinarbek sangganing para banjading sami ngampil upacara keprabon panyadalang sawunggalang adwali kular manyular badak kendi pertolo Cinandra saka Mandrawa sirana sipating Nalendra Mercapada yakti tanayah pukulun Bathara Endra kang mangejawantah lenggih kang keparengayun kawistara warangka nata Ngastina saking kepatian Plasa Jenar lenggih punika ta sangrikan patih Harya Sengguni ya Risang Harya Soman ya Raden Trigantalpati najan to sampun tungkap ya sumangi bangkit pranataning praja satemah tan mukal caket palanggan marang Sri Naranata Ngastina rekan patih Harya Sengguni kawistara jajar lenggah kulawan ujuming para Kurawa
Pandhita Sukalima nenggih Sang Dhayiwang Durna ya Resi Kumbayana. Pandhita ingkang kautus kawrumatos Swedini. Tan kados pasebadira satriya tirta tinalang nenggih kang kekasih Raden Kartamarma miwah pasebanira para punggawa praja ingkang samya ngayun nengga dawuh pangandikanira Sri Naranata Ngastina. Rep tidemran tanana bawaning walang alisik suket godhong tanobah maruta kodatan mampah Tupi Westi Mantri Sri Naranata kepareng amedhar pandika samya ngangsek dene Rasiba nata bendhe kaping 3 pating jareng gleng pating carang kring lir bisa jugrugna peting Baluwerti negari Ngastina horeg ing Paseban Jawi kaya dene negara ingkang katrajang parang pamuk. Mangkono tan ya kanca padha ndodho kanca ngangsek padha jajari. Ya kanca ndodho kanca ngangsek jajari yo. Yo ngangsek. Mong. Palukun lakuning lekas lukita kang nuting kitung kadung kadreng ngamomong memangun manah rahayu ayo tanana kang nganggolong gumolong manatukara
karena nira mangapus puspita wangsalan semon leng-leng myang sasongko wayahnya kang lagya lumaras marengga lering ngapuri yakti ono Sirmandoyo Mandoyo sekaring kesmo Jaladri kapitaning Surya dening Wangkawa mamber saking salira risang sekaring nalindra wela-wela risang sekaring nalindra sumeng
nolo Rum Satyasmara Dewa Dewataning sukmeng nolo Salira madibya debya jayeng Sri Naranata lon ngandika Denira acampu prang Sri Harajuna Sasra klawan Raden Sumantri Alira Prabawa tanana kasoran mangkono Sri Nalendra mangunti wikrama tedak saking rata berbagi mungsuh ira caweteng ngawiyat angutan kan sekar lumrang Banjaran Sari Sekarumrang Banjaran Sari Suprati wang baun langgeng nuwun mangke temangke paman Harya Senguni ampun nganton kejoting penggalih paman Harya Soman pekenira manira biji marang Abiyantara paman Tri Kantalpati manggih Basuki paman kepatihan kawula nok ninggih anak Prabu keparang dangu dumateng ing bapa kepatihan ingkang sampun sawetawis marak Ngabiyantara nggih Rahayu Niskala praptanipun kang bapa kepatihan sowan wonten setinggil Ngastina
Sedaya awit saking pamujinipun anak Prabu Suyudana ingkang dahat kula pepundi syukur pagi sewu dadi lo kados mekaten Paman Hari Soman paran pawartani budaya narika praja babuning negari menapa wonten ingkang mladhak mirang kampung jingga guletatan Puratu utawi sampun sakyek saeka kapti kados dene warsa ingkang sampun klampah Paman Hari Soman kawula inggih anak Prabu keparingipun dangu ngenani kaprajan Ngastina karaharjan negari Ngastina yekti boten wonten ingkang mirwaken dawuh paduka anak Prabu Suyudana sedaya sengkut gumregut memangun rahayuning praja Ngastina satemah ayem tentrem bagya mulya rahayune skala sedaya para kawula dasih mundi dawuh paduka anak Prabu Suyudana kepara saben warsa asok glubret sata glondhong pengareng-areng kunjuk wonten kesa paduka anak Prabu Suyudana kawula inggih syukur bagi sewu Paman Hari Soman dadosaken bombong birawani manah dupi nampi pangandikanipun Paman Patih Sengkuni kula aturi pinarenga ingkang kareseca Paman Trigantal Pati ngestaken dawuh anak Prabu Suyudana sampun boten kirang prawigi malih nggih. Bapa Pandhita Durna Paman Ujum ing Sukalima panggih rahayu Paman Kumbayana. Oh gondhok plegudhug manyar-manyar kanthi buntut iki salira kus walu gimbal hawela. Lole nggih anak Prabu Suyudana kepareng dangu dumateng Bapa Sukalima. Ngaturaken panuwun kang tanpa windan dening Prabu Sung Pambagya dumateng Bapa Sukalima ingkang sanyatanipun prapteng praja Ngastina rahayune sekolah saking pamujinipun anak Prabu Suyudana sakadang Kurawa. Syukur pagi sewu. Bapa Pandhita Durna kepareng prapteng negari Ngastina pinayungan jawata kang linangkung kang tansah paring pepayung lan jangkung praptanipun Bapa Pandhita Durna katuran pinarengga ingkang kareseca Paman Ujum inggih ana ngestaken dawuh sampun boten kirang pragi malih nggih sarta Dimas Karta Marma padha rahayu pisuwanmu don inggih Kok Prabu kados boten kirang setunggal menapa pasibanipun ingkang rayi sawetawis genipun marang Abiyantara kepareng ingkang ngaring sembah pangabekti kula kunjuk wonten wada paduka Kanjeng Prabu Suyudana ya ing Suntampa puja pangsawaning Suntampanana Dimas Kartamarma iki kacadhong kanthi glaring tahan kalih kula pundi wonten pusaka dadosa jimat paripindhat yanana kasantosanipun ingkang rayi Kanjeng Prabu mengkono Dimas Kartamarma. Kejawingan saking menika kondur wontenipun Paman Patih Hari Sengkuni. Paman ing wanci kalanggan puniki yekti sanes kinari para pataraga nanging kula kepareng ngaturi rawuh paduka Paman Sengkuni dalah Bapa Pandhita Durna ingkang yektosipun wonten wigati ingkang badhe kula aturaken. Aduh anak Prabu. Ing semua anak Prabu Suyudana ndangun dhateng Bapa Sukalima kelawan ingkang Bapa kepatihan badhe amedharaken wigatos ingkang kados pundi monggo kula aturi nindhik talikanipun ingkang Bapa kepatihan nggih. Semanten ugi kula nyadong dawuh anak Prabu keparengipun ndangun dhateng Bapa Sukalima wigatos ingkang kadipundi samangke kababarna wonten pasewakan ageng yen to menika wigati ingkang wingit utawi sinandi tumunten kula dherekaken pepanggihan catur netra. Paman Sengkuni lan Bapa Pandhita Durna kasinggihan dadosaken kawuningan ingkang kula rembek ing kalanggan menika sanes ngenani bab tumurun ing kanugrahan utawi badhe merjaya para Pandhawa nanging trenyuh raose manah kula dupi ngawuningani atmaja kula pun Saruja Kusuma ingkang tawang-tawang brata hamutrah
kepengin badhe palakrama Paman Hari Senguni. Lengleng ramjaning Kang Driya Liriwang Candra katawangan sumu ing tias kang katuritan limut kapyatan ning rojit remrambing driya manawung kakunging wang wisesa kanggo cewa raras Aduh, anak Prabu Suyudana sawetawis keja jroning manah kula dupi anak Prabu Suyudana ing kalenggahan menika sedyaning kayunarsa ngrembak ngenani wayah kula pun sarja sumenggang badhe kepengin jatukrama utawi palakrama beneh kelawan padatan saben-saben anak Prabu ngaturi dhumateng para pinisepuh badhe nyirinaken para Pandhawa utawi badhe nggayuh kanugrahan ning ngri kalenggahan menika anak Prabu Sudana rumaos trenyuh ing penggalih awit ngawon-ngani Kang Putra Sarjogsuma badhe kepengin palakrama inggih mekaten Paman Hari Senguni. Nuwun sewu. Boten mangkenan nggih Prabu Sudana ingkang priatos ngenani babagan pun Sarjokusuma nggenipun badhe palakrama. Sampun marambah makaping kepengin palakrama nanging gagal wigar tanpa karya. Wurung ingkang nandhang wirang. Ingkang menika nggih sagedhakan menika sinten ingkang badhe dipun gayuh minangka garwa sisyanipun putu kula Sarjokusuma tumunten dipun budidaya supados sembadaning sedya satemah samangkih boten damel kuci Prabu Sudana keparang kula nyadong dawuh wanita saking pundi lan sinten ingkang dados sesilihipun Paman Hari Senguni. Nalika semanten ingkang wayah pun Sarjokusuma hamodah kepengin sanget palakrama ingkang dipun tresnani tan wonten sanes Jawi namung putra Madukara
putra Madukara. Inggih ingkang sesilih pun Pergiwati menika putra Madukara Paman Harisunguni. Lho mengkir yen engetipun ingkang bapa yen to putra Madukara ingkang sesilih Pergiwati menika sampun dipun pacangaken dening menapa kulawan Atmaja putra Ngamarta putranipun Angger Puntadewa ingkang aran Raden Pancawala. Mekaten nggih. Menika napa saestu Paman Harisunguni? Inggih nggih. Pawarta ingkang kula tampi kados mekaten. Nang kedah dipun budidaya awit menapa yen pancen menika ingkang dados katresnanipun putu kula pun Sarja Kusuma kados pundi caranipun ajanta ngginaken Karti Sampeka kedah kasembadaning sedya mila bab menika kula aturi nimbali dhumateng keng Bapa Sokalima Kewala ngenipun badhe ngrenah supados samangkih putri saking Madukara ingkang sesilih Pergiwati saged dawuh palakrama kelawan putu kula Sarja Kusuma. Leres pangandikanipun Paman Harisunguni jer Dimas Arjuna menika putra siswa Sokalima. Mekaten anak Prabu. Pawan Ujum. Bapa Durna. Oh, kandhek blegudhek manyar-manyar. Wonten banyak dawuh anak Prabu. Ingkang karembek ing rikalangan menika boten sanes sayu namung kang wayah pun Sarja Kusuma kepengin badhe palakrama. Bapa Durna. Badhe palakrama. Nggih. Lah, lajeng kalih putri pundi? Kula kinten Bapa Pandhita Durna sampun midhatengaken menapa ingkang kula aturaken. Sarja Kusuma kepengin badhe palakrama kelawan putranipun Dimas